Saiki nyikep ambune oli sapa iki? Ulun nampa paduka paling ngabdi Janaka ulun. Boyo Mirabaya ingsun sing permak. Permak dengkulmu iki padake kathok dipermak. Anakku Narada. Hus. Aku bapakmu nggih, aku bapakmu tiri. Mbah ora caturan ora. Bagong isin-isin kedewa wae. Minggir dalan minggir. Namastu namat sidam Durga Bayana parigawe apa wiwit jeneng kita sowan ana ing Kayiwangan Suralaya tansah mbebondheti kelawan astaning panjenengan ulun yen to pancen darbi atur marata gage matura apa ing bakal sira aturake kelawan panjenengan ulun permoni mara gage suntaken gegembolaning ati kita kelawan panjenengan ulun. Ora-orane ulun ora bakal paring sakbiyantu kelawan jeneng kita. Permoni mara satata ingkang lenggah kanthi becik ana ing Bale Martya Kundha manik iki. Pandya Betari Durga. Soram-soram Tiwangkara kingken lor mangoswa kang layon denya ilang kang memanis wadananira layu kumal gocam ora nyomaratani Mastu ngomo sidam sekaring bawana langgeng permoni bareng kita ulun dangu wasatata anggonira ngadhep ana ing Bale Martya Kundha manik nanging teka malah daleweran
Kang Waspa katon nggonira manangis apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita duweni sloga ingkang kaya mengkono permoni sang Kalimantabe tinebina iki ladone dumawahing nawang tuwang pukulun sewu-sewu kalepatanipun ingkang ajengan paduka Hyang Adi pukulun sang Hyang Jagat Giri pratingkah krana awrat telampaning kedah kula lampahi krana awrat telampaning kedah kula lampahi wonten ing Madyapada ngengingi babagan putra paduka pukulun Atmaja Ulun kawula inggih mekaten apa to kang dadi daronane dening kita matur ingkang kaya mengkono mboten san kejawi namung Dewa Srani putra paduka ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani pukulun mugi andhasipun ingkang kawuningan sawetawis wekdal ingkang pangerti Dewa Srani menika munjuk atur dhateng ngrayipun papermoni bilih piyambakipun badhe mungkasi jejakanipun Mas Tunama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng yen to pancen kaya mengkono jer kita minangka dadi wong atuwane Dewa Srani mesti wae kita ngerti sarta tanggap kelawan kewajiban minangka dadi wong atuwaning Dewa Srani menawi bab perkawis menika mboten dados sabab ingin dadosaken perkawis mboten saged kejawi namung sasampunipun kula ndang pun Dewa Srani sinten to ingkang minangka dados weting manahipun ingkang putra pun Dewa Srani piyambakipun Waloka lumahing bumi kureping langit menika mboten wonten wanita ing keduga ngrubuhaken bebeteng jiwa kalindranipun ingkang putra ing Tunggul Malaya kejawi namung nggih menika pun widodari putra saking Kaiwangan Swarga Dahana atmajanipun Bathara Brama inggih menika pun Dewi Dresanala ndadosaken kagat sotaning manahipun ingkang rayipun permoni tumuntun kula sowan ngabiyantara ngersa paduka Hyang Adi boling wigatos dinten sakmangke wonten sukulilaning penggalih paduka menika ambebantu dhateng bot repotipun ingkang rayipun Pandya Betari Durga kanthi sarana paduka menika pados sarana misahaken brayanipun Dresanala kaliyan wayah paduka panengah inggih menika pun Arjuna pukulun kagat risang kapirangu Renanggul kinembet kembet Ong Dosang reknaning bawana Yosi tukang walang ati Yosi tukang kudu garing Ong Yosi tukang sing tias ing ong Durga kula wonten manggoda pangrencana nanging kita kuwi dadi jangkeping Jawata Tridasa Wataknawa ing mestine nadyan kita duwe darbe pegaweyan ngirigodha kelawan lakuning titah ing ngambek utama supaya tansah tumindak ingkang ora prayoga nanging mestine apa kang dadi pamutahe Dewa Srani mau kang mangkono bakal ambebecer dhateng asmaning wong tuwa luwih-luwih kita apa dene panjenengan ulun minangka dadi sudarmaning Dewa Srani apa isih kurang titah ing mapan ning jagat wujuding wanita putri endang lan sapiturute ingkang pantes nantrep minangka dadi jatuh kramaning Dewa Srani lah kok teka Dewa Srani bakal ngrusak kelawan bali wismaning Arjuna kelawan Dresanala ngrusak kelawan bebrayaning Dresanala lan Arjuna kanthi kaya mengkono ulun babar pisan mboya nyarujuki Blakasuta ora bakal ulun tutup-tutupi nadyan ulun kuwi dadi sudarmaning Dewa Srani nang yen to Atmaja ulun darbe pakarti ingkang kaya mengkono Durga sing gedhe pangapura kita ulun mboya nayogyani Pandya Betari Durga babar pisan kuwi kula nampi panganti kok maduka ing atus mekaten persasat Cina saking Badra lungit manahipun ingkang rayipun permoni pukulun mboten wonten ginanipun menawi kula menika lajeng ketayalan sawan wonten ing Kahyangan Suralaya
pangebang-ebanging raos kula panjangkanipun Dewasrani menika mangke badhe pikantuk pambiyantunipun tiyang sepuhipun inggih Sudarmanipun nyanyatanipun jebul sareng kula munjuk atur ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Kathah-kathah atur kula marang Dewi Paduka mboten ayugyane menapa dipun jangka dening putra Paduka pun Dewasrani do Pukulun. Pukulun. Dinten samangke kula aturi ngliga Kyai Cestri Sula kemawon kula nyuwun dipun pejahi wonten ing Kayuwangan Suralaya kemawon Pukulun. Nomo sidam skaring bawana langgeng persasat suduk gunting tatu loro paran marga ingkang kudu ndak lakoni lamun ta ulun ora nayogyani kelawan panjaluk Atmaja Ulun Dewasrani sayekti ulun nyelaki kelawan jejering minangka dadi sudarmaning Dewasrani nanging yen ta ulun nayogyani apa kang dadi pamuthahe Atmaja Ulun ateges ulun bakal metu dalan kang ora prayoga tegese menggok dalan ingkang sak temene ora pantes kinarya laku jantraning Bathara Guru Permoni tobat namung sepisan menika kemawon kok Pukulun namung sepindah menika kemawon jernyatanipun putra Paduka menika inggih namung setunggal inggih menika Dewasrani menapa awrat Paduka menika tumindak ingkang boten prayogi namung ngawrataken dhateng pamuthaipun putra Paduka pun Dewasrani menika ra inggih boten dados menapa to? Boten dados menapa? Mlingking saking menika Pukulun kula suwun kanthi sanget Paduka kersa mbantu dhateng ingkang rayipun Permoni supados sak mangke kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun Dewasrani. Kakang Narada, menawi kula suwun sowanipun Bathara Brahma dinten mangke. Nuwun sewu, Dik. Ingkang putra Bathara Brahma katimbalan sowan menika badhe dipun paringi dawuh menapa? Kakang menika perkawis kula. Kakang Narada kantun nderek kemawon lan mastuti dawuhipun ingkang rayipun Jatimurti. Ah inggih ngestaken dawuh madhal pasilan ngatos-atos Kakang Kaneka Putra. Kumbang pindha kumbang angat saping tawang susuh angin ngendi nggone Nurwang Pukulun wanter timbalan Paduka Hyang Adi Pukulun kan Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Kanjeng Wa Pukulun Kaneka Putra keparenga ingkang putra pun Bathara Budawaka inggih Bathara Brahma cumadeng dawuh pangandika Paduka Brahma kula wonten maring adhawuh sayektine kita ulun timbali mung bakal ulun dangu wis watara pira suwene nggon kita ndhawuhake Atmaja kita Dresanala kelawan Arjuna sampun wonten setunggal warsa ingkang lenggahing dinten sak mangke menika malah anak kula pun Dresanala sampun pikantuk wohing katerbayi turasipun Arjuna ing mapan wonten ing kandhutan sampun wonten Sapta Candra kelenggahan menika Pukulun Brahma kula wonten paring adhawuh ulun bakal nyuwun pitakon kelawan jeneng kita nggih sapa ingkang paring pangestu kelawan jeneng kita nggon kita ndhawuhake kelawan Atmaja kita kuwi jejering dewa mestine lamun kita bakal ndhawuhake Atmaja kita kudu taren kelawan panjenengan ulun lan kudu nyuwun pangestu kelawan Jatimurti nanging sabab apa kita nerak pacak nerat jang perbatang tanpa nyuwun pangestu kelawan Sang Hyang Jagat Girinata kita ndhawuhake Dresanala kelawan Arjuna mongko jejering widodari kuwi kudu dhawuh kelawan swijining jawata titah wis pinanta anut kodrating dewi-dewi
pestine dhewe-dhewe lan judune dhewe-dhewe. Mboya kena kita nerak kalawan pawarning para Jawata ndhawuhake wujuding widodari ya kuwi Nini Dresanala kelawan Si Arjuna. Mula kang sangka kuwi lamun kita isih kepengin dadi dewaning para dewa utawi kita isih kepengin dadi jangkeping Jawata, Brahma ulun dawuh kelawan jeneng kita. Krana atmaja kita bakal ulun kersakake dadi ya kuwi widodari ingkang ulah beksa utawa widodari Langentaya ingkang ngambeksa ning Kayewangan. Mula kang sangka kuwi ulun nyuwun kelawan jeneng kita bali marang swarga dahana danguwa kelawan atmaja kita mantu ya kuwi Si Arjuna supaya wiwit dina iki pisah kelawan atmaja kita ya kuwi Dresanala Bathara Brahma. Bagus wa pijar muwon kulun menapa inggih wonten jamak limrahipun kula menika nembe remen-remenipun nyawang dhateng anak kula pun Dresanala anggenipun ambobot punang jabang bayi. Nanging kenging menapa kula kedah wentala misahaken bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresanala dupul. Menapa mboten wonten dawuh ingkang langkung awrat saksanesipun anggen kula misahaken dhateng anak kula pukul Brahma. Wis dadi dawuh panjenengan matur kelawan jeneng ulun saguh lan orane. Aduh. Ulun wanrada kados pundi wae? Wis kono. Ulun sing jeneng kami tuwa kuwi mestine kudu tansah gawe bener, gawe resik Kayangan Suralaya. Upama ana barang sing bengkong, ulun wajib njejekake, upama ana barang sing kleru ulun wajib benerake. Nanging sagedakan iki ulun ra iso apa-apa, nggih ora iso apa-apa. Merga ulun wis pot jancane luput. Wong atase wis bebrayan wis bangun bale wis padha omah-omah kok dipisahake iki kepiye? Lah. Apa ora ngeman kalian jenenging kadewatan? Apa ora ngeman kalian kanalindraning kadewatan? Ing atase dewaning para dewa lah kok mengeng tumindake menggok dalan kang dadi pakartine. Ya nuwun sewu lho Di, mboten badhe wantun rumaosi dhateng panjenengan. Namung udarasa kemawon kok Di. Ulun nyuwun kawelasan Ulun Brahma. Lamun kita mboya budal megatake katresnane atmaja kita, aja takon dosa. Wiwit dina iki kita ulun copot kadewatan, ulun sotake dadi werjit cacing. Nyuwun pamit Ulun, nyuwun pamit. Dayang Pak Papong mbok bolang kali cedhe sapa sing gawe kula nuwun sewu lho Dik. Kula ampet-ampet kok beksa mboten kiyat. Kula ampet-ampet kok meksa mboten kiyat. Mesinipun kula mboten bari tumut-tumut jer menika wonten pangaos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning kula nuwun sewu lho, kula menika ugi kalebet kami tuwaning Kayewangan, kula menika kalebet dewaning Kayangan Suralaya. Menawi Suralaya menika wonten menapa-menapa mangka Suralaya menika nuwun sewu asmanipun bebangeri lajeng dados raosanipun para titah kula ya katut, kula ya melu mula kula nuwun sewu menawi kula paripaksa ngemutaken dhateng klintuning patra Paduka Adi Pramesti Bathara Guru bab ingkang pundi Kakang? Lho, kok bab ingkang pundi pripun to? Panjenengan dawuh kalian pun Brahma kita misahaken Dresanala kalian Janaka. Nuwun sewu lho. Sing jeneng Dresanala niku wis mbobot 7 sasi. Mongko wis suwe nggone bebrayan karo Janaka. Kok lagi saiki panjenengan ajeng misahaken Janaka kalian turun Dresanala? Kok lajeng panjenengan ngawrataken dewasrane ingkang putra? Kula nuwun sewu, jagat menika gelar ora sak godhong kilor ning jembar.
Wong wedok model piye wae menika kathah. Dewa Srani menika menang milih. Dasare Dewa Srani menika si Jaka. Menang milih wong wadon pundi dasare putra paduka. Nek ming gayuh sapa wae bakal kasembatan. Ning mbok ya aja ngrusak pagrayu. Aja mbubrang kalawan sing wis padha bebrayan. Menika rak naminipun panjenengan menika kula nuwun sewu. Ngrajangi pakarti ingkang putra pun Dewa Srani ning panjenengan ora krasa. Nek panjenengan menika mangke ugi badhe kewirangan merga pakarti sampeyan piyambak. Kakang Trada, menawi sakmenika kula takon. Ingkang dados dewaning kayangan menika kula lan panjenengan. Sampeyan panjenengan kami tuwaning kayangan. Ateges panjenengan menika pepatih kayangan Suralaya. Kula patihipun. Antawisipun Nalindra kan patih menika panguwasipun inggil ingkang pundi? Dhuwur Nalindra. Kenging menapa paduka ngemutaken dhateng kula? Tuwa kula mbane sampeyan. Nadyan piyantun sepuh kula nuwun sewu dereng kantenan menawi ingkang enem menika kawon pinter kaliyan ingkang sepuh. Ning sing tuwa duwe pengalaman. Pengalaman menika mboten saged dipun ndelaken tanpa kapinteran. Wis sakarepmu. Wah, anggere bantah kok mesti kula menika kalah lho. Mesti kalah niki lho. Samenika panjenengan badhe menapa? Kula mboten sarujuk, menawi mboten sarujuk, menawi paduka Pramesti Bathara Guru mboten emut, kula mboten badhe dados dewa. Menawi mboten kepengin dados dewa sumangga. Panjenengan badhe menapa? Kula semanggaken Purbawasya kula aturaken dhateng Kakang Trada. Sekecake lenggah, nek ana apa-apa aja sambat Bathara Trada. Ayo ing asapi sumimantel ing kalbu pambukaning warana matur sembah sampun tanpa pepindhan Bu Kulun dene paduka sampun kepareng udanane menawi dados panyuwunipun ingkang rayipun permoni. Ya Durga. Kewajibane ulun minangka dadi sudarmaning Dewa Srani ampan kaya mengkono. Samangke lajeng kepareng paduka kula namung ndederek sinambiang rantu kelawan sowaning Bathara Brama lan pekabaran saka Bathara Budawaka. Ayo ulun kanthi manjing karang kawidodaren patobat. Monggo Bu Kulun kula derekaken Bu Kulun. Iya, Pandya Pendari Durga. Dayang Pak Papong mbok bolong kali cedhek sapa sing gawe. Ya wis ora ana gunane. Wong sing jeneng lagi blinger kuwi dikangkal bisa iling. Ditutur ana kaya ngapa ora bakal bisa manut. Wong iki yen wis lagi keblinger ya wis ora bakal iso dikapak-kapakno. Ben dilakoni Adi Pramesti Bathara Guru. Ulun wis ditundung saka kayangan wis ora dikanggokke dening Iwang Pramesti Jagat Giri Pratingkaya. Ulun mudhun ning marca padha ngenteni babaring lakon iki, Pak. Ngambar arum sang kusuma gembrang yen ngandika Rama Pukulun ya Dresana Lunama
pangestu ulun Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Arjuna Luntama. Katingal benten pasuryan paduka Rama pukulun sarawuh paduka saking sowan Sang Hyang Jagat Girinata. Wonten paridamel menapa pukulun? Dresana, kula wonten paringadhawuh. kowe menenga sawetara aku tak rembugan karo bojomu Janaka. Nun ngestakaken dawuh. Arjuna, kula wonten paringadhawuh. Kita ulun jarwani sowaning Rama pukulun ana ing ngersaning Kanjeng Rama pukulun Jagat Girinata ing Suralaya sayekti jebul tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wondene apa ta wigatine dening ulun katimbalan sabab Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Jagat Girinata mboya ngersakake lamun kita sawetara suwe mapan ana ing kayiwangan Swargadahana. Sabab jejer kita kuwi jejering satriya. Satriya kuwi memayu hayuning jagat lan kita duwe kewajiban minangka satriyaning praja Ngamarta. Monggo Dresanala kuwi bojo kita. Doh nyono cerak nyono mengko sedulur-sedulur kita padha mestani nggon kita lali kalawan kewajiban kasatriyan merga karem sarta karem mapan ana ing kayiwangan Swargadahana. Mula Arjuna ora jeneng ulun undung kelawan jeneng kita. Yekti dina iki kita bali dhisik ora ketang sawetara wektu mengko bali meneh ana ing Swargadahana tilik kelawan bojo kita Dresanala. Kuwi kang dadi dawuh kelawan jeneng kita mundhak ulun didukani dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Janaka. Dresanala mboten nginten babar pisan bilih mekaten pangandika paduka kaliyan Naraka. Katingal sugal lan mboten ngeparengaken Raden Arjuna mapan wonten ing Swargadahana ketitik. Tindakipun Pangeran Arjuna mboten kanthi taliwara sajak mesgul manahipun Kanjeng Rama sejatosipun wonten menapa. Anakku nggih Dresanala. Ya tinapa kang tak kandhake lan Arjuna mau mengkir narya samudana satemene wong atu amu aku tinimbalan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Lamun wektu dina iki nggon kita bebrayan kelawan Janaka dikersakake dening Sang Hyang Jagat Girinata kudu pisah lan kudu ora diterusake. Sartane kita bakal ditimbalani ning kayangan Suralaya dadi widodari ingkang ulah beksa ning kayangan Suralaya. Dresanala. Dresanala. Pangyat kurdo sroma bangga wagut kati nyomawukyat wagut kati nyomawukyat Ong milahing mastu nama sidam skaring bawuna langgeng Dresanala. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Iya ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Ana apa dene jeneng kita sowan ngabyantara? Malah kula ingkang badhe nyuwun mriksa menapa paduka Hyang Pikulun paring dawuh kaliyan tiyang sepuh kula inggih Hyang Pikulun Bathara Brama supados sakmangke misahaken bebrayan kula kaliyan pun Pangeran Arjuna. Dresanala, sing gedhe pangapura kita apa kang dadi dawuhing tiyak wong atuwa kita ya kuwi Bathara Brama.
sayekti ulun ingkang maring dawuh lan ngertiya apa ingkang ulun dawuhake mau sayekti mituruti kalawan pamutah atmaja ulun ya kuwi Driwasrani ing kepengin banget diladeni kalawan jeneng kita Kulup Dresanala mula ora ana dalan liya kejaba mung kita kudu pisah kelawan Arjuna lan kita bakal ulun sengkake ngaluhur dadi mantu ulun dhawuh kelawan Dewasrani Dresanala plak kapitara sang Dresanala. Tobat. Purwadasena kowe Dresanala merga kaget bakal didhawuh karo si Dewasrani. Tobat bareng tak junjung tak jak metu saka lebahe Martukundha manik kowe eling. Kowe ora usah dadak wedi, ora usah dadak kaget. Apa kurang bagus upama ditandingna ya bagus Dewasrani tinimbane si Arjuna. Upama babakan perkara nggon kawibawan mukti Dewasrani tinimbangane si Arjuna lah kok dadi kowe malah sajake nolak utawa kowe nampik kalawan atmajaku Dewasrani. Tok sumbering perkara ya ora kejaba mung saka kowe Betari Durga. Memper karo wujudanmu kowe sawijining raseksi. Dewaning panggoda pangrencana ingkang ora duwe rasa kamanungsan, ora nggunakake akal lan budi. Memper karo wujudamu ingkang wujud kaya mengkono wujuding buta ingkang betah buteng aniaya kowe mrawasa atine Dresanala kowe mrawasa kalawan atine penggaling Pangeran Arjuna lan kowe ora darbe rasa kamanungsan babar pisan. Aku ora sudi ngladeni karo anakmu upama kulitku disenggol dewa. Ketap-ketapangake dening Sang Batari Durga nengge Sang Dresanala nalika semanten dawah kalenggak wonten ing Bantala saka sroning Gana Anjala temangawataken jabang bayi jalu pekik warnane kaget Sang Permoni kala wau. Tobat. Lah kok bareng tak pulasa tak uncalake adoh tibamu kowe tiba ana ing Bantala sajake bengok sora kowe Dresanala. Nguwatake jabang bayi. Lah tobat. Iki ora pangling anakmu lanang baguse ora geseh karo wong tuane ya kuwi si Arjuna. Tobat anake Janaka kok kaya gedene arep dadi dagelan. Dewasrani Dresanala wis nguwatake jabang bayi pondongan marang Tunggul Mayana bocah iki tak patenane ngger Dewasrani. Babar pisan upama tak mateni kuwandane mesti bakal ditemokake dening sawijining manungsa. Yen nang ditemokake dening manungsa bakal kadenangan. Luwih becik tak lebur ana ing Kawah Candra dimuk tak cemplungake kawah. Lebur tumpur tanpa dadi kowe wujudanmu kowe bocah.
Sehat orang ora pati ae terus. Waduh. Ning yo tetep semangat. Tetep semangat ayo kepiye ta ya wis dadi kewajibane kaya terus. Heeh. Selamat ulang tahun kagem Mbak Ciara, Mbak Mas Dipa lan Mas Danis. Yo. Kuwi kabeh wayah saka penyanyi Bapak Tugiman Eka Wiyana daleme Purworejo. Ha iki lho, Tru. Pak Tugiman ki pancen piyai utawa simbahe sing pancen tresna karo budaya. Putu-putune cilik-cilik ditepungke karo wayang, ulang tahun ditanggapke wayang celimen. Kowe ngerti ora karo Pak Tugiman? Panjenengane sing melu apa melejitkan nama Bagong. Kok iso? Nah, panjenengane pertama kali sing njaluk lakon Semar Membangun SPBU kae Pak Tugiman. Wah, ana. Heeh. Bengi iki wayahe Mbak Ciara, Mas Danis, Mas Dika ulang tahun ditanggapi wayang. Kuwi ateges wong tuwa sing bocah-bocah kepengin tepung karo budaya tradisi, karo budayane awake dhewe kuwi. Wah, luar biasa ya, luar biasa. Dasare pas malam Minggu, heeh. Iki tur awak dhewe ora nganggo kanca warga laras, Tru. Oh. Delon sandangane, ya. Beda karo adat sambene, heeh. Terbelo laras. Terbelo laras ora. Ya becek-beceke gawe sandangan cara Jawa Tengah, cara Surakarta kok malah kena corona. Wes ora arep nganggo sok kapan iki mula ana kesempatan wayang celiman iki terus dingko. Ha iya. Wah, ledo foto bola-balik. Saka ngirangan kok elek ya, saka ngarep kok wagu ya. Saka samping kok rada rapati wangun ya. Kuwi iki sing ora wangun ki ora sandangane, rupamu. Bagong ya ora senengane. Heeh. Ayo bocah-bocah Mbak Ciara, Mas Dika, Mas Danis, wayahe Pak Tugiman, ya. Didongake to. Ya, muga-muga dadi bocah sing utama, bocah sing pinter, bocah sing abekti karo wong tuwa, bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Bocah sing panten kedunungan ya kuwi kepinteran sing luwi marang sak pepadane pekasan iso gawe tentreming masyarakat, tentreming bangsa iki. Ya. Karo ditembangke reng. Apa isa? Iso gamelan kae bedes. Wah! Lho, ngopo iki ora? Tak guyu dhewe. Iya. Kae bedes. Happy birthday to you. Oh iya. Kanca-kanca iso. Wah, terbelo laras yo aja tetangga. Ayo iki saingane Abdi. Wow. Iki sing bakal muncul iki, Tru. Iya. Piye? Wow, bagus-bagus ta? Ah iya. Bakale sing apik. Ah iya. Ora kok rupane iki ora ning bakale. Ah, yakin wae nek iki ora bakal tekan ndi-ndi. Kowe iki mau ngrungokke berita ora? Kematian akibat corona kuwi luwih sithik tinimbangane kematian akibat kanker. Wis saben dina ana. Kematian akibat corona kuwi luwih sithik tinimbang kematian akibat kecelakaan di seluruh Indonesia. Kuwi kabeh wis ana. Oh, ngono ya. Heeh. Kematian corona kuwi luwih sithik tinimbang. Iya, ngono ya. Terus saiki seniman arep kepiye? Carane ya kudu dipikirake, Tru. Ha iya. Piye carane disisihke? Ki nggo pajak listrik lah kepangan. Wis werna-werna lelakon iki mulane ayo ta turun ke bawah, meniti priksa para masyarakat, turun ke bawah. Iya. Ditonton masyarakate kaya ngapa? Lho, oh kowe piye? Kowe kanane piye? Kowe kurang piye? Saiki kowe piye iso nyambut gawe apa ora kowe piye? Ngono takoni. Iya. Dadi ora meng wah jan sedih aku, Tru. Iya. Akan aku nganti dodol apa-apa, Tru. Iya. Ngono ya, Gong. Dodol panganan, kabeh dodol panganan. Sing arep mangan sapa? Angel to? Ah iya. Wes saiki sing do nganggur penyanyi, pemain musik, ya, pengrawit sinden anggere pasang streaming. Siapa lagi, guys?
Ini rumah makan Mami sudah buka, guys. Ngersake apa, guys? Wis, monggo menune padha. Heeh. Ora ana sing tuku, wong kabeh do bakul. Ha iya. Wis bayangno. Nek ora ngono ya dodol sandangan. Monggo ora lebaran, ya wis. Oh, alah. Kena dipikir saya rumit lho, Tru. Heeh, saya rumit. Ha iya. Wis kabeh ngetokke peraturan, kabeh ngetokke kewaspadaan. Iki ana dokter sing nemokke ngene iki tambane iki. Ana dokter meneh sing nemokke iki tambane iki. Ana dokter sing ngomongke iki kaya ngene. Kok mbiyen kae ya wis anu to, apa jenenge iki ting blasur to, Tru. Ha iya. Maune kon wiso, terus kon tuku semprotan. Heeh. Bar kuwi terus nganggo masker, terus ora entuk cedak-cedak, ora entuk salaman, ora entuk omong-omongan. Heeh. Dadi nek ketemu meng antuk-antukan, diajari kok pekok. Ah iya. Nembang yo, Gong. Kok sik? Oh iya. Apa-apa kok malah dipedhot nggo nembang. Iki ya dhewe iki mengeluarkan pangunek-uneke ngati. Oh. Apa ora medeni? Loh, medeni iki sing medeni nggo napa? Masyarakat iku boleh bicara, masyarakat iku boleh ngomong. Iya. Nek kowe meneng tengok-tengok nang omahmu ya yakin kowe. Edan kowe. Tenan. Heeh. Wajibe wong lanang iki kewajiban golek sandang pangan ki wajibane wong lanang. Iya. Nek dibrangus, heeh. Terus anake meneng wae delek-delek terus, "Pak, pengen permen ya, Pak." Monggo bapakne ra ndedit ra nyambut gawe. Lorone ati luwih dipecel dase nek cara aku, Tru. Bangane loro ati dijaluki anak kaya ngono. Ngono ya. Luwung dipetel tes karuane le ngrasake mbangane anake nangis njaluk apa-apa, ade ra iso nuruti. Apa ora prihatin kae, Tru? Ha iya. Kuwi do dirasake, ngono lho. Ha iya ya, Gong. Ha iya kok melu masane. Aku wis dijaluki anakku wis ra iso ngekaki. Heeh. Jaluki apa? Omah. Oh. Aku ya rekoso nek kuwi kok madhake ora. Allah. Kalau tak selop cangkeme. Selop maksudnya tutuk selop ngono lho. Heeh. Ya, tetembangan sing kepenak. Ya muga-muga kanthi awake dhewe selalu streaming setiap malam iki kejaba awake dhewe ya mengais rejeki saka streaming iki lan klimen ya Tru. Ya ora nganu, ora jenenge ora bakal diselaki. Ya pancen awake dhewe butuh rejeki. Mula sithik-sithik ya golek rejeki dienggo iso nguripi kulawarga kanthi carane wayang Cilimen ngene iki. Iya. Nek isih kurang, ah iya. Bener. Karo ngetokke pangunek-uneke atine awake dhewe minangka dadi wakiling utawa dadi lidah sinambunging para tangga teparos, anak kadang sing minangka dadi kawula cilik, kuwi wajib diwenehi wektu, diwenehi ruang untuk bicara, jangan dibungkam. Iya. Paham ora? Paham. Lagi suasana ora nyenengke lho iki. Heeh. Iki jroning guyu iki ning jane nek disulet sithik iso kobong. Ha iya. Dompet ra ono isine. KTP fotone blabur. Seniman ra wis entuk anu to, Gong, wis entuk bantuan kuwi lho sing kon ngajukke karya 2. Wis wong 4.445 seprapat sing ora ijo-ijo tegese ora clear ora disetujoni. Oh, angel kuwi, Tru. Ngono ya. Wong arep entuk dit 600 dadak jeblok uteke. Ha iya ya. Ha iya, jujur wae tak omongke sak sero-serone. Wong arep entuk dit 600 dadak jeblok uteke. Mbok ya wis. Ha iya. Nek kira-kira ngene iki cul ngono rampung malah. Ha iya ya. Urung sing wis ditilep-tilepke kuwi. Ha iya akeh. Wah, jan wis. Karat deboke. Iki ngapae, Bang? Gemes tenan aku ki ngrasake. Lah men wis bosok sesuk ganti wae kok. Ha iya. Greget aku tenan yakin. Ah iya.
Rumangsaku kok ya aneh-aneh wae lelakon ning donya ya, Gong. Ah iya. Ngono lho. Yo nembang yo. Nembang apa iki teprape nang nembang. Oh iya. Lali janjine anggo ora goyang sawat cempala. Wah edan. Gawat tenan. Sindene apik-apik lho, Gong. Apik-apik iki sik rung tau weruh. Asline ngono. Ha iya. Apik-apik iki ra sing rung lagi nonton streaming pisan pindho terus waduh sing nomor 2 edan. Wah, moblong. Wong sing pojoke jan edan. Ora lagi pisan pindho, delok ping 3 ya blenger kowe. Wah, ora sapa-sapa kata uring-uring to bengi iki. Mangkel aku tenan. Arep kepiye iki? Ha iya ya wis ora kepiye-kepiye ya muga-muga seni ndang diwenehi kelonggaran supaya iso pentas sing wajib kuwi. Ora masalah, Tru. Tanggapan terus dipapanke ning ruang tertutup ning ana penonton satu pintu lan sak piturute. Aku wis bola-bali matur to. Lha ta? Kaya pariwisata iki lho. Wayangku ya iso dinahi aturan-aturan. Entuk pentas ning korsine lete kudu semene. Lah sing arep neliti sapa, sing arep memperhatikan sapa, terus sing arep ngecek sapa. Loh, pemerintah kuwi nunjuk wong-wong supaya dadi petugas meneliti setiap pementasan. Nek kira-kira kuwi nglanggar ya dinahi denda utawa dinahi peringatan utawa kepiye. Ngono kan iso lho. Iya. Ngono lho. Ngutus wong melanggar prosedur apa ora? Nek ora melanggar teruske, nek melanggar dikandhani sik. Nek ora entuk, ora kena kandhani skorsing. Ngono. Oh. Ayo ana jadilan kae. Penontone melanggar ora? Oke banget ora? Jaga jarak ora? Iso. Carane kei kursi. Oh. Ngono ya, Gong. Terus kursine njukuk saka mebel ngendi ya, Gong apik? Lapangan kono ya, Truk. Ijen padha ijen. Aku ki mung takon. Takonmu ora realistis e. Kok kursine kok njukuk ngendi ora? Aku ngomong karo kowe, Truk. Ya ora ngono to, Gong, kowe iki senengane kok neson ban. Nesu aku. Iya. Ya wis ngene iki, ya. Karepatiku tak kombangi 5. Iya. Ini mau mlebu tung-tok ning dung. Ngono. Ana tak dung dang. Ing. Untung celimen. Celimen ae sing nonton akeh. Ayo wis ora apa-apa. Lho, bapak rene kok karo bocah nom-nomane sapa ganti? Lang-lang yang kriya. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lirkin saking risang mawe sabaran katulo wukir moyak mayik saking jas baliwur. Kakek, apa? Wiwit ana ing ngawah nalika semono aku mbok Jedi. Tumuli aku pinaringan jeneng sapa mau kek? Wisa Geni, ya Wisanggeni. Nalika semono aku takon karo kakek, wong tuaku sapa, ibuku sapa, bapakku sapa. Kok kakek cerita bab kayangan, kayangan ki nggone ngendi? Nggone dhuwur kono.
Anggere ana papan ingkang gumantung tanpa sendelan mongko papane indah ya ing kono dununging para dewa. Lah terus sambung rapete aku karo wong tuaku bapa lan ibuku karo para dewa. Dewa sing ngerti karo bapakmu karo ibumu. Dewane ora ngerti, dewane wajib tok ajar nek pancen ora ngerti. Sapa Pak kae? Kok kaya kae iki jane anake. Paisa. Paisa. Heeh. Sapa, Reng? Mentelung. Ya. Kae jare bapak putrane Ndara. Lho. Apa iya? Domongi truk. Truk? Awandane truk? Ya. Kae sapa kae? Kae putrane Ndara. Lho, tenane? Iya. Jare bapak putrane Ndara. Wus. Wah, nggih konangan sing asih mah dipecel ndiasmu modar. Ora nyono yen kowe wis gedhe anakku. Tak tututani ya Petro. Tak plotroke kathokmu lho. Ayo ganti ana. Wah, akal-akalan gawe kaya ngono barang ora seneng. Awang ndase nabrak kok isih arep mlaku wae. Nyelempit. Ndase nyelempit. Dawat-dawati ae tole. Tumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Tyas Baliwur. Ana bocah nom-noman ngamuk ana ing kayeni. Kowe sapa? Aku Bathara Guru. Bathara Guru? Iya. Ulun dewaning para dewa. Lah kepasang yuk ya katuju nginuk. Gandeng kowe dewaning para dewa, saiki aku tak takon karo kowe wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Ulun mboya mangerteni. Lho, lah terus paedahe apa kowe dadi Bathara Guru? Paedahe apa kowe dadi dewaning para dewa ora ngrisa nyebutake wong tuaku bapa lan ibuku? Ora pantes kowe dadi dewaning para dewa. Ora wangun yen to kowe ora iso nuduhake wong tuaku Bathara Guru. Sirmu piye kowe kok ngetokke? Arane guntur geni guntur angin. Wigatine nglebur kelawan jeneng kita, nanging teka kita madal saka kekuwataning guntur geni guntur angin. Cetha kita pepethinganing para titah kita kuwi mantasaning menungsa. Ora usah dadak ngalam karo aku. Ayo tak dudoke apa ora? Ora nuduhke wong tuaku aja kelakon dosa tak gawe sungsang bawana balik kayiwangan regane nganti. Piye? Bathara Guru wedi karo aku kek. Pancen bocah. Peng-pengan tenan. Ora nyono babar pisan. Bocah pancen peng-pengan tenan. Anakku nggih, anakku. Anakku bocah bajigur anakku. Petruk Bagong ki talen ngono kuwi. Ndak ora bubar-bubar. Bathara Guru doyak.
Maraina semobang mangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunengkung lir wuwu sing pene panca lho pukulan Bathara Manikmaya lha kok teko panjenengan rawuh ngalumpruk kados boten gadah daya Kresna ulun wis ado nggone lumayu nganti wis kentekan kekuatan ulun nyun senjata pitulung Kresna lho wonten menapa kayawangan bubrah dibubrah dening sawijining nom-noman kang aran Bambang Wisageni ya Wisanggeni ulun dibujung-bujung bakal dipiloro dening nom-noman mau weh ladra kula terus minggah kula ing badhe ngemontaken nom-noman kala wau ulun. Iki po, nom-noman sing ngrusak kayangan dasar kepara nyata. Iki sapa? Aku nata Ndarawati Prabu Kresna sing gagah gedhe dhuwur sapa? Werudara. Wah, bayi wingi sore wani gawe geger kayangan. Kena dikandhani apa ora? Ora kena dikandhani tak gecek sirahmu modar. Aja kaya ngono ya Cah Bagus. Kayangan ki papaning para dewa. Yen kowe gawe geger kayangan bakal dosa tumraping para Jawata. Ora sak dadak kowe mulang karo aku. Dewane ora duwe kekuatan, dewane ora ana dayane apa-apa. Kebukten ora pantes dadi dewa. Mergo tak suwuni prisa menyang ndi wong tuaku bapolani buku lah kok dadi ora ngerti. Lah apa wangun ning ngatas aku kuwi lingarake ning jagat ora weruh karo wong tuaku, aku takon karo dewa kok dewane ora iso wangsulan. Ora pantes dadi dewa. Obrak-abrik kayangan. Wolah, mati dening aku. Mangke riyen, Den. Iki Kakang Semar nggih. Lah ana sambung rapete apa karo bocah kuwi? Mang tamatke. Mang tamatke tatane. Mang tamatke sunggingane. Mestine sampean boten pangling. Ya wong tuane rada ndungkluk ning anake rada mbranyak. Sapa Kakang? Niki putrane Kang Rayi. Lho. Apa iya? Lah, mang kula niku sing ngetutke wit wau kok sampean mboten percaya. Dipulasara karo Bathara Durga cemplungke kawah kula sing milujengke kula sing nyelametke diewangi kalih Wang Pikulun padha menang. Sapa? Sapa? Wah. Kuping nang kene. Iki dudu kuping. Napa? Wah, ampuh. Wah, apa ya nggih? Dadi niki njaluk pengadilan ana ngersane Wang Pikulun Bathara Guru niku wis pas, wis pas. Kek, kuwi sapa? Niki Pakde. Lho. Pakde Kakang Nikeng Rama. Lho. Apa iya nggih? Lah kae sing gedhe nika ya Pakde. Nek ngono aku tak takon Pakdeku wae. Ampun. Mang takon Bathara Guru nganti Bathara Guru iso nduduke. Nek ora iso nduduke diajar mawon. Wah, mati dening aku Bathara. Hahaha.
Pancen ya kudu sabar Janaka, sing jeneng lakon kuwi adile ming dilakoni. Ulun ngerti dhewe lelakon ning kayangan. Pandhawetane Durga nangis ning kersaning Iwang Pikirun Jatimurti njaluk kita dipegatake lawan si Dresana merga Dresana dia ame-ame karo si Dewa Srani. Lah kepiye? Bangga dikaya ngapa kita kuwi mung jeneng jamak lumrahing titah. Dewa Srani didombani karo wong tuane ya kuwi Bathara Manikmaya. Wes arep ora iso piye-piye anane ya mung pasrah, ya mung muga-muga ujaring para pinter, ujaring para sepuh bisa ndara dasih. Kang becik bakal ketitik, kang ala mesti bakal ketara Janaka. Kakang Rada. Kakang Rada, prapi? Kula sampun dada ing kalepatan teka awrat dedosan ingkang kedah kula sandhang Kakang. Mila menika. Sing jeneng gegetun lakon sing wis kelakon menika janjane wis ora ana gunane. Ning gandeng apik-apike menungsa kunika menawi eling lan waspada. Inggih. Menika Harjuna. Inggih, kula mandhap saking Kayuwangan tumuli ngupaya dhateng pun Janaka. Sasampunipun pinanggih lajeng kula kanthi manjing telenging wana menika. Janaka ulun njaluk ngapura, ulun boten dados menapa. Lah dikuru mlajar-mlajar dipun bujung-bujung nem-neman ingkang nami Wisanggeni. Nyuwun mriksa dhateng tiyang sepuhipun kekalih kula mboten saged ngaturaken kula nyuwun tulung Kakang. Kula aturi lenggah mriki Wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken di. Nika larenipun inggih kasinggihan mekaten. Wah, tobat. Panjenengan boten badhe saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni sabab lha nyuwun pamunten lho Di. Ingkang lenggah wonten ing kancing gelungipun Wisanggeni menika kula aturi mirsani kanthi permana jati. Kula aturi mirsani kanthi permana jati. Menika ora mboten pangliwang kula padha menang. Aduh, Eyang Mbu kula nyuwun kawelasan liyan. Manikmaya wonten dawuh pukulun. Ulun ingkang boyan narimakake lamun kita dendak sekara kelawan Wisanggeni, ngerti yo. Wiwit dina iki Wisanggeni tetep dadi titah kelangenan ulun. Keluputan kita, ulun ingkang bakal menehi pangadilan, maringi pangadilan kelawan jeneng kita. Ayo ulun kanthi manjing ana ing Suralaya, monggo pukulun kula dherekaken. Janaka wonten dawuh. Bocah iki takon wong tuane. Inggih, paringipun sambung rapetipun kaliyan ingkang wayah pun Arjuna. Kita ya ora ngerti wong ora ngerti laire. Lah iki bocah iki anak seneng kandhutane Dresanala. Iki atmajamu Janaka, anakku ngger Wisanggeni. Anakku Wisanggeni. Demenanku, Gan. Wah, wedhus tenan kaya iki. Ya iki nyikep ambune oli sapa iki? Ulun nampa paduka paling ngabdi Janaka ulun. Lek golek cemara digelung kok iki nek ndi? Ulun lam-lam ciwan perjiwatan. Boyo mirabaya ingsun sing permak
Permak-permak dengkulmu iki padake kathok dipermak. Dadi ndika kuwi anakku wis anggeni, anakku Nrata. Aku bapakmu nggih, aku bapakmu tiri. Mbah ora caturan ora. Bagong isin-isin kedewa wae. Kowe bapa Janaka. Iya, pancen mengkono wis anggeni. Ilah dalah. Lah sing ning mburimu kuwi sapa bapa kok sandangane padha karo kowe ya mung rupane beda. Asu. Kula pun Bambang Irawan. As. Bagong. Wong edan kowe kok ya nganggo sandangan kaya aku. Ibune ndi, Bapak? Ibu Dewasrani kok kowe meneng wae? Ha iki ya ngopo? Iki wis nang kene pirang-pirang dina kok ora gelem. Jalukmu kuwi apa? Coba njalukmu apa? Kowe njaluk apa-apa tak turuti aja kuwatir. Aja mati aku. Waduh. Wah. Mati aku. Wah. Oh. Kang Janaka aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Rupamu bagus. Nanging atimu kelepetan dedusan. Ayo yen pancen arep njaluk garwane Janaka, pecahan dadane Janaka, kukupen Dewasrani. Lah yen ora wani tanding karo Janaka ora minggat tak longgo parung wadung. Wah mati aku njaluk pamit Kakang Janaka. Iki ya ngopo? Gawaring pun kakang. Gawaring pun kakang. Tresana Lut. Tak kira nek demit. Matmur Sang Arjuna semenya kamanungsa. Kastrepan tingkahing mungsu. Werna wae. Si Adi wis isa bali ana kelawan pun Kakang. Nggih, Pangeran. Ayo tak kanthi manjing ana ing Madukara. Ingkang putra Wis mapan ana ing Madukara Dewasrani. Arsa madangi jagat gumungu-mungu maning sapucaking wukir marebak bang sumirat. Sing akon sandangan usawa. Sanae dipepe.
Tangga. Wah, ora tau balik gak gecek ndasmu. Nggo wangun-wangun. Nggo bubar-bubaran. Sifat barat, sifat utara. Kresna kakangku. Kresna. Apa? Wegah nek dienggo dolanan Ponokawan. Bagong nyolong sandang aku. Bagong mbok ora kurang ajar. Sing ngakon kowe kok. Wah, Ora kok. oh. Wae. Iki Bagong sandangane Werkudara dienggo gek kowe tayungan. Ngono mau omonge. Edan malah adu-adu. Wis gek teman ta lho. Yo. Arsa madangi saing ukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Armancong Cinopet. Wah. Kok dadi ngono aku ya tok jupuk. Sing ngakon Werkudara. Ora. Bales kowe ya. Bales kowe ya. Wah. Kowe sing marahi. Kowe lah itu. Aku gah nek carane kaya ngene iki aku gah. Muga-muga kabeh ora ana apa-apa. Prabu. Prabu. Ingkang rayi garep ruci. Arya Senwasu. Wis ayo gek ditutup ndak selama-lamanya ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.